Ya coba tak golek gandengan. Oke. Kayak ono Krisnia. Iki. Krisnia iki tak gandengne sapa ya? Cek. Mega kene. Kene Dik diajeng kene. Mega. Oh, Mega ya. Mega ki wah langsung nyandak air kehidupan. Kene. None wis sing rotak. Rasa setiaku ya, Dik. Kang Mas. Pancen asmamu sapa, Nduk? Mega. Iya. Mega ki nyapa to tanganmu. Kalau musuhe megol ka lho. Iki Mega nek megol. Hei, Nyapa to? Duk. Enek loro ki ya didum siji mboko siji to. Iya ya. Tak siapi loro ki mergo saka ben kowe engko ora saling rebutan ngono lho. Ijol no, Bos. Ora wis. Nyambut gawe sing kalah ya, Mas. Disyukuri aku entuk operasi merah putih. Lah aku lek MBG. Oh no. Sinden mau reken MBG ngawur kaya. Iki sapa? Mega. Kowe oleh Mega. Lah aku oleh mentok iki. Ngelokne sampean ki lho. Jan ora. Kowe iki kaya wong peparinging Gusti Kang karo jagat apa wae iki Sampean dadi. wis ganteng ngelokne aku. Alah wis nyapa to. Musuh pulang ala. Siap. Nanti suwengmu. Ali. Loh, kaya buta ya guyu. Nek guyu ya buta. Ora apa-apa ki petingan ngono lho. Lah kok minggat bocah isan? Iki lho, Mas aku. Pasangno to, Duk, pasangno. Mas aku. Sasan gawe. Langsung cepetno linggis ngono lho. Sampean tumbas niki Wang ya, Mas ya. Melet. Asane. Kapsul apa piye, Mas aku. Iso ora? Iso. Mau sing lukokne ya aku to. Loro lah nyepet kenemenen sampean. Lho kowe sekali-sekali ganti tak cepet nemu aku ndek mbok cepet nemen yo anu. Lah sampean tapi kan ya demen nek dicepetne nemen. Demen gundulmu ya. Masa lah Ngene sampean kok jalan keluarga penak. sakinah mawaddah warahmah. Kalau tontonan kritik lho, kritik iki lanang kuwi tegese laki lancip nang ki menang. Dadi wong lanang aja sok menangan kaya sampeyan. Wong wedok ngene iki manut diawe mesti ndodok. Aku kering loh. Ujug sisi kaya kucing nganggur ya. Lah nyang apa? Kene lho. Klegat-klegot ngono. Kene Ndek. Pasang dulu. Lah yo ora pasang nih. Pasang dulu. Sudah, ndak dicelekne ngono lho, Mas. Nah, apa tok kesusu iki. Kayak suarane Krisnia iki gede. Nanti celokne lho, Mas. Aku ora mbayani ngene iki nek sewengi kane ngomah no lah ya mek guyon tok. Lho iya no. Sampeyan apa ngumbel? Maksudnya piye? Guyon tok piye maksudmu iki? Ya guyon tok bahagia to, Mas. Lho iya hidup itu harus bahagia. Nek uripku kuwi ya Mas, beda karo uripe iki. Nek urip kuwi tidak terlalu banyak bicara tapi penuh dengan surprise. Loh ngono, penuh dengan kejutan. Istri selalu saya prioritaskan. Maaf bos, maaf izin bos. Piye? Bas. Rumah tamu jenengku Baseman mau piye? Bas lho. Bos, emah alpemu limas kalau bos dadi bas. Mas aku. Lek masalah surprise, kejutan, kamu tidak akan bisa mengalahkan keluarga saya. Kok saged? Lho Mas, Ndek, buktekno. bulan Mas. kemarin Nggih. saya kasih kejutan, langsung mlebu rumah sakit. Hah? Sangkik terkejute. Kuwi kakean lehmu ngewe surprise. Lho nyapu kaken? Paling Mas yo kegeden. Lho sing nukune Mas sapa? Motor kabien. Sapa nukune motor? Omah Lah apa kuwi? Kamban. Lho omah sapa omah? Lah mbok surprise kok nganti mlebu rumah sakit. Tak wei kejutan dek pas turu, roke tak leboni mercon. Lah Pak, kok kaget. Aku ya kobal-kobal lho Mas. Layakno. Kowe iki kejutan iki aja mrecon.
Layakno Mas Gareng. Iki bojone kena percon iki tak bel video call lah kok nyapa to, Cok. Sik tak metani dilu lek niku. Lho iso nganu kabul-kabul ora karuan. Mabul-mabul no. Kalbone mercon kletek no. Iya ning tawang. Halo. Ana harmonis ki ngono kuwi. Lintang. Kayak Mega yo mesem terus ngono kuwi. Nyapa to Mas sampean? Anu Nyapa? Tak ilaki apa piye umbel. Lu kata Kreni aro kluthuk jan kaya roh dolanan aku. Keluarga iki ketoke perlu diperiksa. Ana. Ndak sehat. Ana upil ku lho. Delok to. Iki guyung ae. Ganggu rumah tangga. Ayo Mas. Bojomu di bali ayo Mas. Ayo. Bojomu di anu. Bojomu di anu lah anu. Aku lak jotos dhewe lho. Bojomu di. Lah malah aku mau jokro-jokrone. Bojomu ewang ngono lho. Senenono bojomu dibal ku lho. Bojoku mbok bali. Ganggu kenyamanan tetangga itu. Pokoknya bapakne. Atak dugang no. Sampluk ke rumah tamu. Lah iya. Kurang trimo aku. Lah kudune. Nesu. Sing ngarep lho, Bos. Oh, lara no Mas. Sing ngarep kan mbok dengkul ayo. Oh, dekak no, Mas. Dekak no aku kok. Delok to Mas. Ya Allah. Ini lho Mas. Enek putih-putih lho Mas. Delok to ya Allah. Kuwi Pak Kaji ndelok ndelik ning jero irung. Ya Allah Mas. Kowe iki jane ngresiki upil kok golek undur-undur. Delok to ya Allah. Delok to. Ya Allah. Ih, pipi. Delok to rada jeru lho Mas. Ya Allah rada jeru. Malah diuncek lho. Mas. Irung kok diuncek iki ora. Iki lho sogrokan bendang mlebu. Antem ya. Ayo. Diajeng Ika. Enggak Kang Mas. Ya sawetara ndak rung-rung ya, Nduk. Aku mbok sampean golekne lenggan to Mas. Lenggan. Oh ya kaya ning nggon Taman Kaputren. Iya tak padoske Nduk sik Nduk. Oh golek kene pancen wong lanang ki kudu gemati karo eleh. Dadak. Lagi ditinggal sing lanang eleh kok liwat lawang buri. Resikone bojone ayu ngene iki, mbok tinggal blulus tanggane. Masaku. Piye sampean mau Kowe nyedeki ki ora sapa? ngwongke bojomu kaya. Sampean mau nyedeki sapa? Enggak. Wis langsung. Ayo, sampean nyedeki sapa? Iki jane bojo, iki bojo. Sampean mau nyedeki sapa? Anu iki bojo Oh, nyedeki bojone wong ya, rasane iki lho. Ora kaya kiri aku sisi kene. Met. Masaku. Kene diajeng Mega garwanipun Kakang. Lenggah cahya lenggah. Enggak Klitik Kang dan Mas. ayam golek sing pas klitik iki. Wondene apa to sing ndak goleki saka sampeyan? Krana ming seneng tok. Golek ayem tok, golek tentrem tok. Wong wedok kok ming jalukane ming lungguhan, wong lanang di sing ora ndang semangat. Mas, aku yo kesel pengen linggo lho Mas koyo kae. Mosok aku gak dikek linggo boyok, aku keju lho Mas. Wong wedok. Wong keju yo anket mau. Kok wong wedok gampang iri. Lah piye? Ya perhatian toh, wong lanang ki perhatian. Ayo, tanggo kalau nek dingklek linggo celenet. Kenyeh. Wah, ya kenyeh. Kowe iki yo tetek linggo ora. Ndang tok golekno Cahayu aku ngenteni Korsine iki lho. Iki Langsung remuk to. korsine pecah ku lho. aku keju lho. Aku kok kerasa nguyuh. Kowe wis tak omongi duwene mek iki langsung bobrok remuk. Kelek kadek kayane bokong sing mok. Oh, dingklek koyo ngono diwane aku. Lele iki yo. Ah, bokongku cedera lho. Kang Mas Karo aku. karepmu. piye Nduk Cahayu? Kang Mas aku nyuwun mimi Kang Mas. Nyuwun mimi. Heeh. Ya kene tak goleke ya Nduk. Mergo kabeh kuwi krana nuruti katresnanku. Kene. Mas Gareng, Nggih. bojo kula nyuwun unjukan. Ayo digolekne dudone wong lanang sing gati kok. Wong lanang gati ngono kuwi. Kene Nduk.
Pancen kabeh kuwi mau wong lanang sing ladeni. Wong wedok ki angger. Sik ngono kok nyecak sakinah mawaddah warahmah lho. Diglek iki bosok. Ya tapi ya halus lho ya. Sepurane ya Mas. Ya lho, Pak. Kono to. Diunjuk gek bar iki bawa sedhik kok. Lara lho. Lah sampean ngomong. Nyampluk iku diwasi urang nyawang ngene. Lepas kabulator. Lah sampean kan demen tuh. Kabeh tanggamu njaluk mie lho. Rasane Aku piye nyuwun Cahyu? mie kalau Rasane piye? sekarang jaluk mie. Kang Mas matur Tuku suwun. dhewe. Mas, Njaluk kancane. kalau jaluk mie, guluku jan satu Mas. Ora kuwi gulu apa-apa kok ngosronge kok nemen. Masane. Sik to masamu sapi kok wis dicombor iki. Mimi ora. Mimi ora. Masa mimi kaya ngono. Lah, Mimi ora. Lara Mimi, gue muntah mie lho. nya mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Mimi endang. Ayo Mas. Nyapa iki? Oh ya ombenono. Nah, heeh. Piguno banyune piguno. Banyune piguno. Lah kowe langsung semaput ya aku. Lah Sadar, langsung sadar. Lah nyang apa? Aku nek susu kadaluwarsa ya. Kedaluwarsa piye wong Sampeyan ngono? kok nyombor sapi yo Mas. Kedaluwarsa karo ora sing mau lebokke iki apa sing iki mau ombeni jajake sing